cerita ngoten lho. Wes, ayo mati. Mati. Lagi nek ngono anu teng ngono. Mburine. Kemudian Iya ta, Pak? Sampeyan iki astane lho. Lah ning asto-asto kok ya ndak diduga wong tuwek iki. ya Mas, Sampeyan ceken. Rada cecek kene lak, Nom. Raupe gawe Fanta. Cawe. Cawe gawe ale-ale. Terus dino direkom semut mergo gawe. Kuwi anjel lho. Mosok teko ngono anu bareng. Lah, lagi dicawi iki paling bar pipis ya. Menjaga kebersihan. Arang biru lambung tiris. Iya toh. Ora kaya ondel-ondel. Kosok iki dijinggit karo gitu. Oh, wis. Panggih Pak Lurah Sutaji. Iya. Bapak Haji Sunu. Piantune mesem guyu. Ngerti dagelan metu. Sayange durung diwenehi sanggup. Lambe. Awake dhewe telat marai. Ora apa-apa nek beliaunya itu selalu dekat dengan rakyat. Ora bakal membeda-bedakan. Betul. Nek sinden wis diparingi paling enggak ya dagelan masa seket-seket wae ya ora. Ojo arep-arep kok. Mboten wilujeng dalu Bapak Bupati Tulungagung. Mas sowan teng gene Pandansari, Pandansari. Bale desane Gawedi, Megah. Pak Lurahe Pak Sutaji, Pak Carike Pak Mas Huri. Wah, terdiri dari 3 dusun, 7 RW, 28 RT, jumlah penduduknya 4.274, rondone 396. Kok apa to? Halah kula niku sering tenggene Sumberjo, Sumberingin, Selorejo. Penjara mriku mulut mriki, Pak. Wong dagelan kok sing diapalke rondo iki lho. Paling gak iki apa programe Pak Lurah iki apa kok ngapalke rondo. Kita iku arep nyepelekke rondo wis. Sapa ora? Aja dasya rondo nggih Pak Eko. Nggih. Wong rondo iki ora di sapa-sapa lho, Mas. Atine aja mbok gawe gelo. Nek atine mbok gawe gelo, atine lara. Nek lara saya ora trimo, titipno bali desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Kami tuwa Mbah Uceng. Kami tuwa Jati, Pak. Oh, Wah, iya. kami tuwa bedike ra umum. Apa ge karo Mbah Uceng iki ben bengi ning gone ngono, ora kamu. Iya. Alhamdulillah Pak Eko. Nggih. Saged silaturahmi sedaya para warga Pandansari. Alhamdulillah. Susun ngaturaken sugeng rawuh Pak Bupati di sela-sela kesibukan beliau ingat dengan rakyat, selalu melekat dengan rakyat. Betul, napa meneh niki nyuwun sewu Pak, 3 jajaran utama ngelempak dadi setunggal. Apa nggih Mas? Mulai dari lurah, Pak Camat, Pak Bupati. Urut-urutane Pak dari yang terbawah sampai ke atas. Terdiri dari lurah. Lurah ki apa? Lurah kuwi tegese telu sing diarah. Maksude telu sing diarah iki Manembah karo Gusti, Betul. manembah marang sing apa jeneng gawe urip ya kuwi Gusti, kedua wong tua, ketiga bumi pertiwi. 3 yang harus dipegang. Lurah Pak Mong tidak-tidaknya beliaunya Bapak Sutaji ini wis haji lho, Mas. Haji, wah Haji Sutaji. Haji Sutaji. Panjenengan nggih ngaten Pak kedange ndake rukun Islam yang kelima. Cangkepe. Munggah Pak Eko munggah kaji ku teko Mekah mulih ning Jawa ning Tulungagung jenenge wis ora Kaji Eko. Lah sapa Prisdianto? Ora Haji Sokeh. Maksude sokeh iki Munggah kaji mergo disokong wong akeh. Iya. ora apa-apa. Duwe tanggapan Tanggapan apa sokongan akeh. Beda karo Pak Camat. Nek Pak Camat ki Pak Camat munggah kaji bareng mulai kaji dadi Haji Abidin. maksude Haji Abidin ki Iso dadi kaji mergo atas biaya dinas. Oh iya. Gaji dikelompokne. ibadah. Nggih. Beda kaya Mbah Uceng. Mbah Uceng ki Mbah Uceng iki duwe sawah akeh, akhirnya munggah kaji. iya didol Dadi kaji Wahyu. maksude wahyu Iso dadi kaji mergo sawahe payu. Oh iya, iya. ora apa-apa
wong wis kadung akeh kok. Benten kali tanggi kula Pak Bupati. Lah, Ah. tanggamu piye? Biyen niku banci Mas. Oh, Entuk hidayah akhirnya sadar gelem munggah kaji. alhamdulillah. Sebutane kaji mutmainah. Maksudnya mutmainah ki, Mas. Mergo biyen kulino ngemut barang sing ra genah. Kenalpot rokok nanti bikin Mas. Iku mau Pak Lurah. Heeh. Jajaran yang paling tengah adalah beliaunya Pak Camat. Camat kuwi tegese calone mati. Iku lho Pak Camat jenengan pireng jenengan ku camat calone mati kabeh wong ning alam donya iki mung antri mati calon jenazah. Mati niku wajib ya, Mas? Wajib. Iya. Ora kena endo, ora kena selak. Wis ora iso. Kudu siap apa sing arep diadepi bakale sangune mati kudu ngerti. Lah, bar camat munggah ning bupati. Apa kuwi Bupati? Artinya buktikan pada pengadilan tinggi nanti. Oh. Bila kamu mendapatkan sedekah sing akeh, ibadahmu sregep, insyaallah kowe bakal urip enak ning akhirat. Oh iya iya. Kowe dengare kok pinter men bengi iki, Be. Pinter apa ngapal 3 jam ning gune iki mau sampai Jajarannya aja sampai bupati no. Napa? Paling tidak Pak Bupati, Pak Camat, Pak Lurah, Nggih. terus neng gene neng gene anu no, apa kuwi jenenge kasun. Oh. Pak Lurah di bawahnya ada kasun, Kasun. kepala dusun. Kepala dusun. Kasun. Kasun. Kasun terdiri dari dua kata ka dan sun. Kaya apa, Mas? Ka iku karepe syukur lan rukun. Oh iya. Jadi sebagai yang paling bawah pemimpin di desa Pak kami tua, kudu wargane kudu karepe kudu rukun. Nah, niku jenenge Pak Kasun. Mergo ana tetembungan rukun agawe santoso, cerah agawe Bubrah. Nah, niku Pak. Medune kasun neng gene RT. RT niku terdiri dari dua huruf. Apa kuwi? R dan T. Maksudnya R Rekoso terus. Kerjane abot ora ana bayarane, apa meneh nek pas bantuan BLT sing diwenehi mesti dulure dhewe. Kaya engko sing butuhke. Nah, aku nek RT mu tapi nek bapak-bapak RT kene ku selalu mementingkan kepribadian umum. Iya. Kula bersyukur nggih, Pak. Nggih. Saged silaturahmi kalian warga Pandansari. Nandur pari ning pinggir sawah, muga-muga warga Pandansari sangsaya barokah. Amin Allahumma. Amin. Nandur pari ning pinggir sumur, warga Pandansari muga-muga diparingi panjang umur. Amin Allahumma. Amin. Tuku tahu kabeh papat Pak Sunu muga-muga sehat. Amin Amin. Allahumma. Amin. Ya kowe Be. Tuku pari ning dicampur genteng. Oh. Apa kuwi? Pak Sutaji kula rokoke deh. Omong rokok iki kok sesuk. Dagelan kok nestomen ya Pak ya. Wong dongane ora ragat kok ya ora gelem donga lho kowe iki. Lah nyuwun sewu timbangane kowe dongane apa pantunmu piye? Lho nandur pari ning pinggir sawah warga Pandansari muga-muga barokah. Niki bener napa kleru, Pak? Ya bener no. Menerima barokah dari Gusti Allah Subhanahu wa taala kok. Donga gawe pantun niku bener napa salah? Ya bener to Be. Pengertiannya nek tumujune kebencian kok ya mestinya apik to, Mas. Sampeyan mulane melu ngaji ben paham, Pak. Lho. Donga kuwi ora usah gawe pantun to parian ben malaikat iki nyakete ra bingung. Lah kaitane lho apa malaikat karo donga iki? Lah iki donga kok gawe pantun, donga itu sewajarnya saja. Dajal kowe donga gawe pantun. Imam ning masjid mimpin salat kok ora bingung. Kok iso bingung? Dajal gawe pantun Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim Bismillahirrohmanirrohim. Main jadu tengah alas kul audu biro binas. Kuwi salat bare jam piro? Donga kuwi sing biasa. Oh kudu sing pas. Donga nggih pantun. Ya ditungano sing apik to Pak Eko. Ya ditungane muga-muga sing pegawe iki mundhak pangkate, mundhak bayarane. Amin. Sing cah sekolah muga-muga sukses karire, apa cita-citane kasembadan. Amin. Sing perawan muga-muga ndang entuk bojo, ndang entuk jodoh. Sing urung duwe anak muga-muga ndang duwe anak diparingi putra putri ingkang saleh-salehah dengan program pemerintah 2 anak lebih baik. Amin. Ngono lho. Kudu apik. Ora duwe anak wae kok bingung. Lho, piye to bocah? Kula niku gadah resep, Pak. Apa? Manten sing wis rabi pirang-pirang tahun kok urung duwe putra, urung duwe anak kuwi takon aku. Takon Tak kei resepe. Akeh sing urung punya anak utawa putra. Tampet resepe. Apa resepnya mamane? Ada 2, Pak. Apa kuwi? Ada 2 cara, satu lewat medis, yang kedua lewat alternatif.
Wah, lek lewat medis. Lewat medis itu periksa ke dokter kandungan yang mempunyai titel SPOG. Apa kuwi? Spesialis ogo-ogo. Apa Dokter kandungan itu Pak Iya, spesialis. Nah, nek kono Ah. memperkuat janin karo memperkuat kandungan, dikai vitamin, obat, insyaallah kandungane subur, iso kagungan putra. Kuwi lek lewat medis. Nggih. Lek lewat alternatif. Alternatif itu dengan cara diurut, Pak. Edan. Oh, periksa ning duku anu dipijet. Pijet mbahmu yo ora di. Diurut iki dibenake wetenge. Yo malah ndek anak to, Pak. Lah diurut ki piye maksudnya? Maksudnya umpamane kaya Sapa? niki. Oh, Iwan. Iwan ini rabi wis nikah kok urung duwe anak. Oh. Lewat alternatif dengan cara diurut. Lah iya. Lah iya lek dipijet ndak oleh, dibenake wetenge ndak oleh. Dipijet itu malah ndek anak, Pak. Lah alternatif diurut terus piye? Diurut iki masih malam pertama karo bojone, kok kedua karo aku, ketiga karo kowe, keempat Pak Eko, terakhir Pak Sutaji. Mesti duwe anak kuwi. Oh, anake ya lurik kaya wewelik iki kok. Wah, iki masa gua Sing penting kagungan putra ngoten lho. Niku ya apik, sing penting ku guyub rukun nggih, Pak. Nah, dalam bersih desa ngeten iki cara kata-kata sing indah napa, Mas? Nggih. Untuk memberi support warga masyarakat Pandansari. Bersih desa menika nek minurut kula nggih, Pak. Bersih jiwa lan ragane supaya tirbena saking Sekerta cinaketna saking rejeki. Termasuk syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Langkung-langkung panjenenganipun Mbah Lurah, Mbah Sutaji, Mbah Haji Sutaji, sosok pemimpin yang selalu dekat dengan rakyat, pemimpin sing hebat. Nggih mboten. 3 periode lho, Mas. 3 periode. Kula rampung pintu lurah sing bener-bener ditersani wargane ora mungkin Ojo enek undang-undang nggih Pak, niki paling ndak iki Pak Sutaji seumur hidup didadekne lurah. Lah wis paham kancaku kuwi. Juragan iwak kuwi. Rame iwak nilai iwak gurame. Sebelum jadi lurah, beliau tuh purnawirawan polisi. Bener kok roh ya. Lu brengose kok kandele kaya pagere kabupaten. Pak Sutaji iki. Iya. Tapi beliaunya selalu sosok melekat dengan rakyat, pemimpin sing hebat. Kaya pagelaran malam hari ini pemimpinnya sapa sing ngerti yo? Sapa? Pak Eko. Lah nyapa? Pak Eko iki dalang sing hebat, pemimpin wong kuwabe iki lho kanca-kanca. Nek Pak Eko nesu ora enek sing wani. Lha lho seksine iki lho kowe iki kudu ngajeni karo aku iki ya ro aten-atenanku. Lah nyapa karo dalange kok wedi nyapa? Lho kok ora wedi sindan iki kudu manut karo Pak Eko mergo pemimpin bengi iki adalah Pak Eko. Yoga musisi tukang son, pemimpinnya Pak Eko. Kuwi lho. Lah ono sitok sing ra manut. Manut kabeh. Oke, bojone sing cekek tukang syutinge, baca le manut. Gagah Pak Eko digentak karo bojone diingkluk. Lho, ora percaya karo ora. Mergo napa Pak? Pripun mergo pripun? Mergo wong wedok Pak Eko itu bukan takut sama seorang istri. Mergo apa? Menghargai. Nek wong omah-omah iki tukar padu golek menangi dhewe ora rampung. Gitu Pak. Kulo dadi dalang ya ora gampang, aja cepeleke dalang kowe. Oh, dalang ora gampang nggih. Dalang ki abot. Carane sapa abot? Pak Eko. Piye to, Lin? Sewengi mikir, omong tutuke mripate nyawang, kupinge ngrungokne, sikile jejak, tangane nyekel wayang gitu. Kula tak ngerti dadi dalang niku abot napa enteng? Iya abot no. Lah nek abot nyapa ben bengi tanggapan. Nek abot ku ning omah diselehne, nek enteng ben bengi tanggapan. Jenengan ben bengi tanggapan ora? Ya tanggapan. Abot apa enteng? Lho, ya lek kok sareng koyo abot to, Lin. Abote nggon pendi? Melek sewengi lho. Melek sewengi. Lah rumahmu yoga kabeh iki merem kabeh opo piye? Nuwara. Lah sing jen iki apa bisu? Wong rene ya ora usung-usung debok. Kare numpak mobil jajak kotak dok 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 dok. Oh, 40 juta. Abot kondi, ha. Tapi Pak Eko sing penting bengi iki Pak Eko. Ya ora iso no nyapa. Pak Eko sing penting. Sing penting ya Pak Sutaji no. Lah nek Pak Eko ora Pak Sutaji, sing arep bayar sapa? Pak Eko perantara. Duit saka awake dhewe ku diparingi ning Pak Sutaji lewat Pak Eko dipasang nang awake dhewe. Iki ngono carane bank. Nasabah Mengko tak nyari awakmu, ora ketang pira-pira ya ngerti tak di tak gowo ngono. Kok jujur Pak? Jupuk apa digawa, Pak? Tak gowo lagi tak wene awakmu ngono lho. Oh dadi dalang kok abot dalang kuwi enteng. Teko senteng iki. Sing abot itu prosesnya. Wah, Paham mboten? kaya guru ya. Dalang kuwi enteng, prosesnya sing abot. Prosese iki Kudu apal laras, apal lakon, iso ngobahne wayang, ngerti sanggit, ngerti gending. Prosesnya abot. Dadi bupati, wakil bupati yang ngono nek wis dadi enteng. Tapi prosesnya sing abot.
ora percaya takon Pak Eko. Lapo takon Pak Eko? Lah iki nyalon wakil bupati ra dadi lho. Buat iki. Tangkem kuwi lho. Dia kok mboten. Wes ora teko ngono. Kula niku ngomong sak proses, Pak. Tapi anu kok Mas, aku apa iki jenenge? Bangga. Saya melihat Bapak Garjunu yo. Nggih. 7 bulan Pengen, Pak. lek panjenengane ngasto. Wis ndak pengen ngono Mas. Pripun? Lek ndak kuat-kuat dodone nahan suara masyarakat ku yo berat banget. Lah. Tekanan batin. Prosesnya Pak Sunu menjadi seorang bupati cedak dengan rakyat keliling ning dindi memberikan kepercayaan pada rakyat bahwa di bawah beliau insya Allah Tulungagung menjadi hebat, menjadi kabupaten percontohan di Indonesia. Orang kaya iki Lah nek Lah, apa lah, boleh? golek masa yang jaluk bayar. Kok jalan bayar? Lah jenengan mayangan ora dibayar apa gelem budal? Nggih napa mboten? Ya kula duwe rombongan sama terkatae kok. Sampeyan ning ngono kurang. Ora kaya Pak Gatot Sunu. Lah kudune piye nek gak Kudune dibayar? gratis, wong golek masa kok. Lah sinden ngene iki yoga-yoga bayarane duwite teko ndi? Jer Basuki mawa beo, tidak ada keberhasilan itu tanpa pengorbanan. Sampeyan yo berkorban, Pak. Ojo golek bathi tok ae. Kuwi ora bani jenenge imbal balik. Ngono lho. Wong Dadi wong iki yo kena diarani ikhlas. Ikhlas ki yo kena ning ada imbal baliknya. Lah sampean dhewe arep teko kene gratis apa ora? Sampeyan ikhlas apa ora? Lah kuwi ikhlas to, Pak? Lho, Bebek berarti lek ngono sampean ora oleh apa-apa ikhlas lho. Ikhlas wae taala. Edan apik nek ngono. Kancane Pak Sunu. aja ikhlas ngono lah nasibku piye? Lho nyapa ikhlas bengi iki ra dibayar ikhlas. Bebek kene awakku bluro lho kok. Lah wis kok gampang-gampang. Lho kok ikhlas ki? Lah wis lunas lho. Wis lunas iki. Lu wis lunas bos. Ikhlas kula Pak. Ikhlas sampean gak ikhlas. Aku ora ngerti. Wong nek ikhlas ki bakale munggah swarga. Nah. Wong ikhlas ki munggah swarga. Betul. Wong nek gak ikhlas wong arep-arep duit ku neraka. Neraka. Jenengan ikhlas napa mboten? Ya ikhlas no. Ora dibayar bengi iki. Ora dibayar bengi iki. Wis lunas napa dereng? Wis. Oh ya padha. Padha ikhlase. Ning aku bener sih Lho. Orang itu kalau ikhlas, sesuatu itu kalau membuat orang lain ikhlas, Oke. seneng. Kuwi mesti Dilipat gandakan. Pak. dilipat gandakan. Contohnya pun jelas Mas. Jenengan ikhlas napa mboten? Ikhlas iki wau. Tenang. Iya. Tak tes. Tesen Mas. Dino Minggu. Sampeyan arep budal ning gereja. Dilalah Islam kok gereja. Lho sampeyan agama apa to? Muslim no. Wis ala tak kira Kristen lho ora omong sampeyan. Wong omahe ku Dino Jumat sampeyan arep Jumatan. Jarak 10 langkah sampeyan arep budal Jumatan, dilalah sapine sampeyan ucul rusak tandurane wong. Apa yang Anda lakukan? Iya nganu sampine dhisik no. Ngadut Dosa dosa. selang rusak tandurane wong. Dosa Jumatan telat rantuk pahala. Ora ikhlas kuwi jenenge. kok kelas ki gampang diucapne. Ya Jumatan dhisik mengko bar kuwi nganu Dosa sampeyan. Piye? Lah sapine sampeyan rusak tandurane wong kok. Dosa sampeyan. saiki tak baleni karo awakmu. Nggih, Awakmu muslim to? Muslim. Jumat nanti. Jumatan. Hah? Jumatan lho, Pak. Nyapa ning Jumatan? Wajiban Pak. Aduh, iki Misalkan jangan. nek teko piye Mang Pak niku? Neng pas Jumatan awakmu nyapa? Pas Jumatan kula salat. Oh, salat. Nggih. Terus Terus dilalah arepe budal. Nggih. Enek sapi Sapimu? muncul ning gene tandurane wong. Kowe pilih Jumatan dhisik apa nyekel sapimu? kula tetep budal Jumatan Pak wong Islam. Dosa ngrusak karo tegalane wong no. Lah nyapa ngerusak? Lah sapimu iki Mangan mangan tandurane wong. Aku pun duwe sapi. Lancang sampean. Sapi ra duwe kok jenenge sapi Sapi usul. ra duwe. Ora duwe. budal Jumatan dalam 10 langkah delalah wedhusmu ucul Jumatan. Apa yang kamu lakukan? Aku tetep budal Jumatan. dosa kowe. Bi. Kenapa dosa? Lah iku wedhus merusak tandurane tangga. Aku ora duwe wedhus. Wedhus gak duwe. Ora duwe. Dalam 10 langkah bojong dipangan tanggane. Piye kowe? Lah iki aku lagi mulih balik nyampe ke bojoku. Wong teko Oh ya bojo. Mas aku. Wah, kok Neruske ya Mas. Nggih. Ya nanjake dudu arek kono. Iki Pak, kula kok ada wajah baru, Pak. Nggih. Selalu no. Dua niki. Oh, ini iya no. Selalu ada regenerasi. Oke. Oh, satu-satu ya. Loro langsung, Pak. Dua langsung, Pak. Dajal kula tes niki. Soale pendadaran teng Kusuma Wardani nek ana sing anyar kudu dites. Cara PT no training dulu ya, Be. Training. Jadi didelok. Ayo. Aku percaya awakmu tes berku awakmu ora tahu enak kabar niko-niko. Tahu boten ate kula. Tak jujure kok ya, Be ya. Aku yo pengen jujur. Sampai kok seneng sithik ora tahu ya. Ora tahu aku. Ya wis tok kae kilas ya, Be ya.
Ayo kene. Sik. Wah, bebe. Niki kan stok kene. Pak. Oh iki 4 sehat 5 sempurna bergizi langsung lep dari kita. Lagi tukang tambah karo bojoku tombok vario siji no wani aku iki. Malah bojomu pincang ngono kok. Era pincang goblok. Kelat yang TikTok ning ngene lho. Oh iya. Wes sing karepe kok kapake manut. Yo, nek nyanyi kula percaya, Pak. Suarane apik, pinter nyanyi. Wong iso mlebu ning gone Kusuma Wardani. iki ra kur-kur sinden, ora segampang semudah itu. Paling punya asma siapa? Oh, Boten gadah asma kula. Lho, asma penyakit. Asmo iki jeneng asma. Asma yo asma. Kita bahasa Indonesia no ya, Nama namanya Kinanti. Kinanti. Nggih. Rumahnya mana? Tunggul Sari. Oh. di Wibe. Lek sampean wis tau mireng Mbak Iin, almarhumah Mbak Iin Juandari. Iki putrane. Loh, Kue putrane Iin. Suwargi. kenal be. Loh piye to? Mbak Iin lupa kodang. Piyaine Loh, sinden. ayu suarane apik. Wis tunggale asmane Sing pinten? sing iki. Mary. Coba. Mary. Ora jane lambemu latihan stroke apa piye ya? Iku nek luar negeri ngono be. Iki kan blasteran nggih Pak nggih. Sapa asmane sapa, Duk? Mary. Iya. Jenenge Mary, Mas. Yo, ya sing dia iki ngentekno sawah ngono. Rumah kok Ibe. Rumahnya mana, Dik? Rumah saya di Pasar Senggel, Mas. Pasar Senggol. Banguan. Banguan, Mas. Daerah pundi Pak niku, Pak? Banguane daerah anu. Kono lho, pokoke lor-lor kono. Lor. Cedake Ngujeng, Mas. Oh, Ujang. Ngerti be. Ngerti lho. Campurnya ngerti? Ngerti. Wah, aku kula mampir rono, Pak. Kedung Waru. Kedung Waru. Oh, Kedung Waru. Ya. Status Mbak Moan. Status ini jadi ronde sementara, Mas. Oh iya, oh iya. Bojoku lunga lho, Mas. Bojone Kalau wis lunga. mulai ya ndak sida ronde, Mas. Lu kok ning ndi, Nduk? Lunga nyang luar, Mas. Luar negeri lho. Aja. Anggapan mati ya. Kok iso ora cair kok ora mati. Nek arep-arep malah terlalu pikiran malah. Ora, Mas, aku loso, Mas. Ya. Ora mulai ya loso aku. Aja. Wong iki kudu setia ya be ya. Nduk, nek Iya. nyanyi iso gawe ketoprakan pramen. Lakone apa Be? Lakone Damar Wulan Ratu. Loh, lah Kowe dadi waito kuyengan, Apa kuwi? wis pokoke waito kuyenganku. Iya. Putri. Putri ya ono. Putri ya. Boyongan. Putri boyongan. Aku nek pas biasane kaya aku Damar Wulan Be, gede dhuwur Be. Oh, Apane sing gedhe dhuwur, Mas? potonganmu sak botol ya. Dhuwure Damar Wulan masuk kae itu Be. Kowe dadi Dayun. Dayun. Aku Minak Jinggo. Lho, Damar Wulan nih. Ya. Oh, jenengan, Pak. Uju jenengan kurang siji dapukane kok. Lah aku ndak iso Mas Damar Wulan. Ala Damar Wulan iku satria, Pak. Ganteng. Gagah gede dhuwur. Sampai dadi bupati, ratu, Pak. Ratu. Sampeyan pengen ora dadi ratu? Ratu rumah tangga ora. Jenengan anu, Pak. Sakit Pak ketoprak ndi? Lah Damar Wulan apa aku ndak ngerti. Damar Wulan iku pokoke mangkin nulungi waito kali puyengan. Iki calon bojo kula. Nek kula senengi mboten gelem. Nah, terus iku sampean ngoyak-ngoyak akhirnya njaluk tulung sampean ngono. Aku perang ya, Mas. Perang. Iya. Perang kali Pak Gatot Sunu mangke jenengan. Ora itu Perang kali kula. Nggih, kare menak. Kowe adik kakak ya, kowe waito kuyengan. Ceritane kowe tak dadi calon bojoku. Kowe etok. Iyane mboten enten to niki. Pilihannya ini lu elek timbang iki ya sing iki. Pokoke kowe ning taman rasan-rasan terus aku teko, terus kowe ngerangkul aku, ngambung aku, tapi etok. Aku anu. Wis to iki, Ayo kepak iki, nontonane. Ayo kowe rasan-rasan wong loro sih. Ngrasane perkara kebagusane sapa? Pokoke niki rasan-rasan ora gelem dipek bojo karo Minak Jinggo. Ya. Tuk.
ora. Ya tahu no Mas. Ya, aku ora seneng babar pisan karo sing jenenge Minak Jinggo lho. Dik. Nah, ngono lho. Dah, Ayo, ayo guyang tak wambung lah. Melok aku ya. Melok aku lho, Be. Ayo sang sih. Ya. Tuk tuk. Ayo. Pasang-pasang. Aku yang ngono Mbak Yu. Tok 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 tok. Kowe dadi apa? Minak Jinggo. Lah Minak Jinggo nek mlaku koyo maling ngono. Minak Jinggo itu gimana? Mantune gejek pincang iku kok. Oh, lang ini loh. Ya, sing kene yo. Oh, alah yo. Rumah aku tak koyo Sing kene Yo. anu sing tengen iki gejek begar-begar. Ora maju neh. Begar neh. suwat katok goblok. Ayo. Ini biasa. Ya. Tok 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 tok. Kan tumon to Minak Jinggo terus dijenggleng iki kok tumon to. Minak Jinggo. Minak Jinggo bupati iso woyo-woyo jos. Minak Jinggo melok grup Sangkuriang dadi woyo-woyo jos. Iki ora tau campur sari ya. Tok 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 tok. Subuh. Wah, itu puyangan lurae. Aku wedi loh. Ora usah wedi. Pertama wedi kok suwe-suwe mesti semaput tuh. Ayo. Ayo nyedak orene calon bojoku. Yo, Dawo lurae. iki ana calon bojoku wae to puyangan. Nggih lurae. Cepet-cepet saune mentah yun. Napa niku lurae? Diempet-empet saya ra betah. Lawange tutupen yun. Ora nek lawange lurae. Iku lho tak tutup. Lah, iku. Aku bengi iki arep berhoi. Apa? Kula nonton nggih lurae. Diajeng wae to karo puyangan. Godhong waru bolong-bolong lurae. Rupane ayu kok moblong-moblong. Dayo. Dawo lurae. Ning nguriku terus ya yo. Nggih lurae. Godhong waru suwe pinggire lurae. Rupane ayu, apik lambene. Eko. Ah, Dayo Pak. Aku ngajak kok. Lah jeneng Mario mlengok, Pak. Dayo yang melenyak dayo. Wong Jawa lurae. Godhong waru rupane biru lurae. Rupane ayu kegeden pupu. Paito puyengan. Pring kuning mangklung ning kali lurae. Lencer kuning merak ati. Pring kuning mangklung ning sawah. Lencer kuning rasa boma. Pring kuning ditegur. Lurae. Aku ning wis wis rumah saku sing Gandrung lurae, gandrung. anu pelok banget. Istri dulu gitu ya. Apa, Be? Iki lho sing dulu iki. Oh iya. Nek pelok kan malah abahe lho. Tapi masih, setuju masih. Semene. Ya pelok apa polis, pelok apa. Anu pelok slendro nang aku pelok slendro Mas, tembang bingung. Ayo, ayo. Tanganku tanpa upama. Iya. Suarane rada pelat to lurae. Iya, Yun. Aja jelas-jelas kuwi. Ya ampun, Yun. Jawa lurae. 32 in. Apane? Oh, apik iki mesti. Wong sliramu kang dadi telenging ati. Oh, Pripun to Mbak Yu? Aku wedi Kang Mas. golek nggon. Oh, golek nggon. Ayo wae to puyengan. Kowe dhisik apa aku? Sampe nek gila idanan raine. Minak Jinggo. Oh, boten lurae. Ambuh ngono. Taji. Dayon. Kalau Pak Lurah tak celuk. Dayon.
Wes lawas anggonku nunggu manita lagi karaku ya wong ayu. Pun sikat ora to. Ayo wae to. Nek sing cilik iki nek sing meneng aja kita pasrah wae. Aku nek selem iki polahe ngentekno kasur iki. Among tansah ledo. Ayo setul. Ayo Ya. Waktuku kecil aku tanpa ya. Ya ampun lo kok antri. Ya aku gila loh Mas. Itu mau masuk sih. Gila Mas. Kaya putih gabon karo jago. Nek masuk gabon etek. Pelak. Ayo. Piye? Mung sliramu. Bibit kang dadi telenging ati sliramu tansah ngendika tresna lair trusing batin wae to puyengan Ana apa menak jopo? sing cerewet wae ora usah basa ora apa-apa. Ana apa menak jinggo? Ana apa minat jinggo? Apa kowe ora gelem dadi bojoku? Boten. Kowe gelem ngono? Emak. Alah. Emak. Alah, moh tekono pajiwe terus ngeclek kowe. Mbok iki ora dikai popo. Anu, DP-no sisik. Gelem dadi bojoku apa ora? Emak. Ana 5 perkara sing arep tak aturke karo kowe. Apa meneh? Ingkang sepisan ya kuwi maca Quran sak makna. Gandrung kok Yen kowe tresno iku njaluk apa bakal tak Tresno karo aku kowe bakal njaluk apa tak turuti, he? Mantep puyengan. matur ngomong. Ngomong njaluk apa kowe? Jaluk anak 1000 sewengi kudu dadi. Anak 1000. Ya. Iya iku jamun ora tempe bosok karo botok tekek reng atas iku. Anak 5 tele-tele kok anak 1000. Wong wedok jalukane biasane kan mobil, omah joglo. Ngomong. Njaluk apa yang pengen dadi bojoku kowe, he? Jaluk anak. Anak sing kowe njaluk apa? Innova. Innova. Cocok iki. Apa ya kelakon? Aku rene ngebis. Cocok. Kowe iki perwira? Kowe Baik aku yang ayo. Yen tak gawe kanthi cara halus keragem dadi bojoku, apa kudu tak rudok mari sore paman kene iki. Ayo. Aku tak karo Innova. Oh, sampeyan jane ngerti lakon kok ora. Terus Sik. Nyapa ta Mas? Rene sik lho. Aku penak karo Innova. kowe kok dienggo kerayaan Rizal kok. Nanti kowe lho ya ampun. aku jamumu piye? Kene wis tak arep tak prawoso ki mlayu-mlayu njaluk tulung ning Pak Eko sampeyan terus ngadeg ora kok ngerokok kae sampeyan iki. Melok ketoprak ora jane. Melok ra. Aku terus ngadeg. Ngadeg Wis lho. tulungi wae to puyeng. Iki ngadeg mang aku wis ngadeg lho Mas. Lho mosok tak? Rasaku kuwi semangat ngono Mas iki. Masih sampeyan ku jumeneng terus ana apa diajeng wong loro ngrangkul iki damar bulan ngono. Loh, Lu ta Pak Eko? wong wedak karo kulit rakur lho kok apa. Wong kaya dai. Boleh. Yen tak gawe kanthi cara halus keragem, tak rudok karo persen papan kene wae to puyengan. Ayo. Aku ya ora kuat aku. Mana mau dhisik. Pantes kalau mlaku ora dadi lah koyo ngene kok ning dinding ngalor ngidul nyangke wedok. Kok sapa? Alah damar wulan iki sing gagah. Dodong buka. Wis tak buka iki lho. Dodong buka. Buka iki lho. Rodo begagah. Begagah. Dodong mangarep. Marep. Dodong mengguri. Guri lho. Ah mlaku. Malah dolane cacine to. Kowe sapa? Aku Damping Nak Jinggo. Dampun.
Minah jinggo kok. Aku minak jinggo. Kowe ngerti aku Damar Sasongko ya Damar Wulan. Aku diutus kalian ratu Gustiku. Apa? Ayo. Apa? Ratu Kencana Wungi Majapahit. Supaya mocok janggamu. Damar Wulan kuwi anake sapa? Aku anake Ayo, lali karo Pak E bapakku. Lah sapa jenenge? Boh, menenge. Mrene Mas Bagong. Nyotone Damar Wulan anake sapa kowe? Aku aja kok pateni ning panggung dudu ana. Ora iso kok. Aku anake Pateno Gender. Pakde kuwi. Anu Resi Paluwombo. Las. Hah? Resi Paluwombo. Resi Paluwombo. Abapmu lho, Su. Damar Wulan bijak lho jane. Aku putrane Bapa Resi Paluwombo. Dene ngapa kowe tulung marang calon garwaku, ha? Mergo iki bakal kok gonjak tak depani wong wadon iki. Mbok rewangi pecahin dodo utahe Ludira. Pancene kaya ngono, Miraji. Nek ngono kowe wani karo aku. Ora. Lho, ngono. Pani ya? Pani. Oh, pani. Damar Wulan licik lho. Ora perani kok. Aku aja pegang. Kowe karo keneh nduk Kang Mas Damar Wulan, tulung karo ngono aja menenge. Sing iki lho sing gemoy tulung. Belum Kang Mas. Karo dirangkul. Kowe bakal tak tulungi. Jambute didemek. Damar Wulan jambute didemek, Damar Wulan. Kowe son ndul. Awake Dirangkul. Aja. Ora pengarane perlu. Iki panggung, Pak. Minaji kok. Apa? Ya wis. Lho, ya wis. Kowe gelem kalih saka kene apa ora? Ora gelem. Ya ora gelem dina kalungan iki mesti mati sama tanganku. Oke, ngejak gelet yo wonge yo. Ayo Kang Mas, ayo. Ini ngantos ora Kowe iku putri raja ora seperti bal-balan kowe. Ya ben semangat loh Kang Mas. Di gua dulu. Ora sing. Damar Wulan Mbak. Jajalan kekuatanku. Dalan kondangan kakek Buma. Dalan tanggapan jutaan katok ya Buma. Ora apa-apa. Sing penting lak katokan. Enek katane murah ya apa ya, Be ya. Iya toh. Anu kekunci sikilku dhewe, Pak. Sepok ki ora ngono lho, Mas. Nang kene iki lho matane iki. Aku sing digloni swara perang. Aja muni. As. Tuwek ning matane ra iki. Wah, piye to? Hai, tanpa nono ajiku iki. Aja ngene. Hai iki, minajing kok kowe. Hai. Loh kalah lagi. Kalah ketok Mati berita ngoten lho. Sing Ini lho mati kok. mati anu ngali. Wes, Ayo mati. Mati. lak nek ngono anu teng ngono. Sampeyan latihan ndi ya? Ya, Iki dino ngene Mas ceritane. Bocah loro ki aja kok jak ketoprak. Nek ketoprak kok tak gere dhewe. Lho, harus iki iki, Pak. tembangnya spesial. napa Pembelajaran mental, Pak. Oh, ya sampeyan ta. napa spesialisipun? Iki spesialnya juga sik menunggu ndok. Awakmu sing halus. Ayo Apa Mas. iso lemune ngono ya, Be ya? Tembak. Oh, aja didelok lu Mendake. luwese lene jogetan. Ya. Bisa juga, Pak. Wow, icik-icik koplo-koplo. Iya, oke. Jajal. Iya, ya. Jangan joget piye? Per. Tembak. Sekarang apa? Coba kendang.
Mbak. Mas. Apa Dek? Bro, Saya Pak kok. obat tenan, Bro. Kandhane kok Pak. Masa lato-lato digeremet iki. Mau ora sampean setrum kok Pak. Ayo juga nama dok, tembangin dok. Tembangnya napa manut? Serta sigla. Gak napa? Halo, bokong semak. Ya. Bokong semak. Ayo. Ya. Mak kendang. Wah, ngombe dhisik. Mimi. Pantes landung suarane. Ayo. Kompresore ning buri. Yo. Cek sik goyangane. Kendang sik Mas. Mas gendang sih Mas. Ya. Yo, kendang sik dung. Ada nih karena ada Mas ya. Yo. Cek ya. Bokong semak. Bokong semak. Mati bapak kok. Ayo. Aku pilih diingkuri lagi Mas. Oh, mengguri ya, ini mengguri nih. Kemudian Iya Pak. Sampeyan ya asmane lho Pak. Lah ingin asto-asto tuh yang dadi duga ning wong tuwek iki. ya masih Tonggo lho Pak aku iki. goyangannya wis pun bener kok direk. Sampeyan ceken. Roto cecek ini lah no. Mas Pak. Mas lo galak iki Pak. Roto masuk. Lihat Pak. Ayo Pak, lihat Kalau Pak Iko. Iki lho Bu Sri, kelakuane bojoku Bu Sri. Nek karo sindian bokong gede terus diingeti wae. Ayo. Bokong semak ya? Oke. Nadanya Mas, nadanya. Bokong semak. Yo. Ayo Mary, ayo. Apa bawa dulu? Oh, ora usah. Yo langsung. Yo. Langsung. Bersama Sumawardani. biasa tenan Pak Iko. Ya. Beda daripada yang lain, awake lemu ning jogetane bebe. Luwes. Ya. Panjenengan iki terlatih om bendina nang omah joget. Oh gitu. Layan kok ya pas mboten. Adi-adiwan ama Ranger. Oke. Iwan karo Angel. Beda daripada yang dulu-dulu. Iya dong. Ketok putih, ketok ayu ya Be ya. Nah, tenan. Tapi nek wong lurunan iki maksudnya dibandingkan bojoku, aku sik tetep pilih bojoku, Mas. Loh, kowe iku goblok to Be. Ya, Mas. Lah wong ayu-ayu ngene lho iki. Tapi nek bojoku nek ayu iki tapi perkara resikan, bojoku nomor 1. Weh. Terusane piye? Lho bojoku ra sombong to ya. Nek kemuwe nggih banyu aqua. Kemune kowe Banyu aqua resikan, Mas. Raupe gawe Fanta. Cawe. Cawe gawe ale-ale. Kadang dhewe direbung semut perkop bau. Weh Ranger lho. Mosok teko ngono anu. Lah, lagi dicawi iki balik bar pipis ya. Menjaga kebersihan.
Jeli. Oh iya, apa namanya Jel? Apa lagunya? Pokoknya sigraan. Kalau ini spesialis apa Pak? Yang dua lagi Pak. Wah, sembarang sakit niku. Iki. Obah sembarang sakit kok. Kalau Iwan bahasa Inggris, lagu bahasa Inggris bisa? Bahasa Inggris? Coba kasih satu lagu bahasa Inggris saja. Bait saja. Saramban. Oh iya bahasa Inggris. Depan aja. Apa bahasa Inggris sing apal? Sing Ya, Titanic ya. Oke, Titanic. Apal ya mek kuwi ya. Ora tau sampean iki terpelajar kok. Padha karo bojoku titele SPD MMD. Apa kuwi? Apa iku, Be? Sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Ora tak kira sarjana pendidikan. Every night in my dreams I see you, I feel you, and it's so I know you go on. Golek Bikin bahasa Inggris, Pak. Iwang. Artinya Kayak lagu Mandarin hebat Mandarin. Cino. Ah, Cino. Ni hao ma xie. Oke. Lah gimana Inggris lah kayak bahasa Cina. Oh ya. Ah, iya. Bahasa Cina ya. Chinese. I bang bir long pong disco. Iya. I walk to your mansion, make your bones long. Produksi Iya. Oh, dong sing long. Jauh di sana. Sing dong Nek nyanyi ngene iki jogete aja Jawa. Lah, piye? Nek Cina kaya iku. Ngene. Oh, iya, jajak karo Cina. Ngene. Oh, ngono ya. Ah, iya. Ndak ngene. Ora sampir. Ya dasar balik. Baru jinjit karo ngene. Ngene ya. Ya, itu yang Cina itu. Awas cukup. Abang biru lambung disco. Iya toh. Ora kaya ondel-ondel. Kosong iki kan dijinjit karo iki lho. Lho, kontek aku. Kayak mana? Iya. No salah itu. Yo, ini hao ma xie. Mama itu. Lho, tak judone Ben ngerti. akune Cina. Soalnya kono kan turun Cina ya, Be. Cilok gosong. Bayani yuk. Ya. Abang biru lambung disco. Ni hao ma xie. Oh, kue lagu Cina. Iwang ya iso. Lagu Arab ya iso Iwang. Iso. Iwang. Heeh. Itu anu lho, dudu kita dudu. Bahasa Arab lho maksudnya. Oh, bahasa Arab. Ya. Alifah. Cok iki, ya ngirup ijayah. Lagi yang Arab ya, Pak. Oh iya Arab. Ayo, Magadir. Ya. Nah. Ah. Oh, Ambil napas Ya, ambil napas lagi. Makanya Jawa lek. Jawa. Lagu Arab Jawa. Ya. Ayalah sholat. Suwi men to, Mas? Ngeten iki perlu pernapasan ya, Pak. Ngeten iki saya rumiyin Pak ngeten iki. Iya wis sekarang. Magadir. Cina. Arab selawatan paling guys selawatan. Ora iso. Coba Arab mayor. Minor, Mas, minor. Kayak ngene iki lho, Gila Arab. Allahumma sholli sholatan kamilatan Wa salim salaman. Subhanallah. Alhamdulillah rabbil alamin. La haula wala quwata illa billah. Allahu akbar. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa lak
Ini selawatan aku jaga. Ayo, biar